niku napa salah kula Raden Ayu. Mila aku urip nek rekasane kaya ngene. Sampeyan nek rekoso ya rekosone lak kula mergo dadi batur ngeten iki ora bondo ora duwe apa-apa. Sampeyan apa-apa ana tur dasare kadang anome Narendra ing ngguwa barong sinuwun Prabu Jata Gimbal. Sampeyan adik ratu ora mulya niku mboten kleru. Apa-apa ana keceh bondo gateng mutiara. Sing ana tambu ana sing ora ana takokno kok iso susah niku nalaripun kados pundi? Aku rina wengi mung tansah kedanan karo mutiaraning uripku ya kuwi Raden Dananjaya, Raden Arjuna, ya Raden Janaka, ya Kumbang Ali-ali, ya Raden Permadi, ya Raden Kuntadi, Mila. Aku mangan ra ngrasakake enak lamun turu ra bisa angkler. Mong klisikan glubak-glubuk ana ing patunggon merga mung kelingan wewayangane Pangeran Arjuna. Saben-saben aku turu mlumah Raden Arjuna mapan ana ing musuk. Aku turu miring mapan ana ing tembok terus sarwi mesem guyu. Lamun to aku murep bat ganjel Mila. Ning niku bojone wong aku ora peduli. Mbok bojone sapa wae aku ora peduli, ora ngerti karo watakku. Aku yen tresno apa wae tak tabrak aja ketemu diapure Janaka. Lurah wakil bupati tabrak kabeh. Nekat. Wong wedok nek ana sing kaya ngono karepe. Sakarep manggen wong ngarani. Palungguhan iki tinimbang aku mati mergo duwe rasa ngengkleng katresnan. Aku gelem mati lamun aku bisa dilatih tungkai Raden Janaka. Enek ya wong wedok modele kaya ngono. Apa dheweke ngangger ngerti wong lanang ganteng awake gatel kabeh no apa piye? Ngomong aku. Saiki-saiki ya mengelekake muga-muga antuk pengasih saka Hyang Agung. Nadyanto sipate buta sing kondange betah buteng aniaya. Muga-muga bisa dadi tepa tuladha utawi kaca brenggala dadi buta sing apik lan becik.